kita terus. Ora sembrono nangmu. Awe ngayel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna, terusna. Ngangge ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge iki, Pak? Embuh. Arto arani werna-werna, mesake ndara sedewa. Ya mir. Mama bapak ini nganti sirah disirah dinggo sikil, sikil-sikil dinggo sirah. Mang mergo ndara iki wah kowe iki kebanget. Terusno, Gong, terusno ora kok. Wong iki ngunduh wae ing pakarti sapa nandur bakal ngunduh. Tak tebaske. Ya demit. Mi apa sing keri? Mi ora ora roh. Ora enak mi keri. Ya ya enak. Mi apa sing keri? Mi jeti rondo. Iso ora? Jeti rondo. Enak iki. 1-0 iki. Mi apa sing keri? Mi jeti rondo. Iya keri. Mi jeti karo merem-merem. Mi apa sing garane tukaran? Mi jeti rondo. Wo, ya ora enak ora nyapa tukaran. Ora enak. Ora enak alah mir. Goblok. Ora roh, misuwi maro tuwa. Nutok ya sing tenan. Ayo kowe. Nek tak goleki. Sing tak goleki. Aja guyu lara iki lho. Umurmu piro? Lah alah, lah umurmu iso umur jagung. Lah aku lho kelahiran tahun 82. 82 pamer. 87, Dik. Tuwe aku. 82 karo 87 kok endi ta? Kayak 87. Ya tuwe aku. Awakmu mesti Senin Paing kowe, gak oleh karo iki kowe. Oleh kowe. Nek aku ora oleh aku. Senin Legi kudune entuke karo Kamis Legi, awit Senin ki 4, Legi ki 5. Terus jumlahe 9. Terus wis satuane mesti padha nggawa. Nggawa apa? Sing lanang nggawa teken, sing wedok nggawa bathok. Pengemis kuwi jenenge kok pecah ra Jawa kowe. Tok mencorong. Nenek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok ta lho. Apa nih? Kowe tak komoi kena percaya kena ora. Kowe nang omah ku blas ora besus. Wo. Tenan aku ora golek arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodho kae. Karo kotange akeh tok lemeko kae. Karo udut. Masa udut. Weh, domongi kok kono silo ning kursi kae bul. Bul mongko kretek. Tenan. Dhewe tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh, tau tak takoni piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Kuwi jan kaya teng dicemplung teng kawah condro dimuka ngene. Burimu ki sapa iki? Kula mo. Kula saka Tlatah Banyuwangi. Oh, saka Tlatah Banyuwangi. Jenengmu sapa? Percil. Ya mung Percil. Percil Kusuma. Lah, lah kok jane. Wong jenenge Percil ki wis anak kodhok dadi dhewe Kusuma ki lho. Kersane sae mau kersane sae. Oh, dadi Percil Kusuma. Kusuma. Apa ya trahe wong sing ngastana negara? Sanes kula trah bakulan tahu bulat. Maksudnya kira kira anaknya petani, apa anaknya guru, sanes, apa anak kiai, apa anak sopir truk mo, bapakmu sopir truk. Oh, asli ya, Le? Asli. Iya, iya, iya. Ibu kondektur bis. Loh. Masa wedok kondektur. Banjur dadi dagelan ki mau. Rene mau arep ngopo iki? Bat yo golek dhuwit ta. Lho, sik kamu tak takok. Iya ta. Kok perkara kula arep sengkeng, perkara kula arep kurang duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah ndadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkuli nokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora ngak sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten bereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora kesanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe go abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem.
ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Mboten. Akan kene iki kok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta tak gusah terus tak gusah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul bul bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ora ana laler jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kok kira percaya. Sing dipak pok pok pok. Oh malah pok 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 yo. Apa? Mosok yo semene. Apa bayangane? Jenengan le bayangke piye? Tu batene iki mikimu banget. Terus nek ngene iki piye? Ngene iki. Aku mah ndek ning tenan. Ter iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok gojek. Ya ono kuwi asli medalange iki cok ngodal-odal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun pengarepan lho Mbak, mesti kro delok. Rawonku wae ilang terus atiku langsung nyamplang. Lho, nyapa tuh nyamplang seneng. Oh iya, rawonku wae ireng, atiku langsung nyamplang. Rondo bucai meneng ning tak sawang bucai gendeng. Ati langsung geseng ngajak ning peteng-peteng. Mari mangan sendokku langsung kenceng. Apa mungkin enek sendok lemes kewer-kewer sendok. Kulo Mauludin yulatul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Apa to tegese suci? Susune sak manci. Alah-alah becil gak seneng aku, gak seneng aku. Mesti aku ditompon diangil giyet. Wong ngono wae aku dicakmu man ngene iki pas santapan rohani. Santapan rohani. Apa kena disantap timbane nyantap iki kalau sinden-sinden disantap. Nyantap padha lanang. Kulo Mauludin yulatul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Sakwise diresiki desane, sakwise dibersihkan dusune, mulane dalam keadaan bersih dan suci. Lah sebabe apa Dik Cil bayi lahir kok metu rambute? Sebab kuwi wis ana ning donya. Salah, salah, salah. Sebab sandangane wong di salah, salah Pak Eko, kirang leres, kirang leres. Sebab apa bayi lahir kok metu rambutnya Dik Cil? Sebab apa Pak? Sebab neng jero gak enak tukang cukur. Seksane apa wae yo tergantung karo kelakuane, karo kelakuane. Yen ngapusi suwe cangkeme, yen ngapusi suwe cangkeme, yen ngapusi suwe cangkeme. Contone sapa ning mburi kae. Teteh op neng burimu ki akeh lho ora mung aku iki ibu-ibu arek. Burine clear kancaku ngapusi aku.